Akhir
A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dimeteng-meteng sanipun para pepundhen, para winisapa aji sapa kasbahagen ingkang hanggung hamesteti dumateng paning kautaman ingkang pantes pinundi. Kunjuk panjenengan para pangban pangbateng praja satring nagari pinangka dados pandhaming kawula dasing pantes nampi pakurmatan. Kunjuk pancen sedaya kaum alim ulama ingkang rinten lan dalu tansah sumandhing wonten ing kitab suci Wahyuning Ilahi pinangka panutan kiblating panembah satu eluhuning budi. Kadang-kadang wiranem ingkang kula tresnani sagung para rawuh tamu kakung mewah semawana putri ingkang bagya mulya. Saderengipun kula matur monggo kita tansah ngujukaken ros puji dala syukur kagem Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang rikalanggahan siang punika kita sedaya pun pinaringan kasehatan, katentreman, kawilujengan jangkeping karahayon sholawat saha salam kita tetepaken kagem Nabi tujuan kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu-antu syafaat nikmatipun ing zabul kiamah sak mangke ngaturaken kula nuwun dumateng Bapak Suranto kalian Ibu Endang wonten ing Sri Wahyuni Jambul RT 3 RW setunggal Jeporo Jatipurno Wonogiri. Noninje pun kagungan gatina tapi aseping darmane sepuh. Marakamaken Kang Putri Noninje Roro Ayu Mutiari Sapratiwi ingkang sampun kadhahub kalian Mas Bagus Davanur Febriansyah putra putri Bapak Triyanto kalian Ibu Sugi Yarti utawi Amanggugati Bapak Triyatno kalian Ibu Wulandari Diah Rahmawati wonten ing Kurya RT setunggal RW setunggal Jatipurno Wonogiri. Nunijih marak sowan wonten campur sari Elsa musik sepit saking Mojopuro Jatiroto. Menika pimpinanipun saking Mas Gus Dur. Ugi pun makarya sarengan kalian dulur-dulur wonten sound system pas audio Kejawentek saking Ndarjo Wonogiri. Menika pimpinanipun saking Abah Kiyatno. Noninjih ugi makarya saringan video audio syuting wonten Adit Jaya konsep AJT Media HD saking Jambul Jeporo Jatipurno pimpinanipun saking Mas Adi TS. Ugi sarangan makarya dekorasi AJT Decoration Jambul saking Jambul Jeporo. Menika marak sowan awet Purwa Madya Wasana kladuk kathah wani kirang deduga gojikan kirang nuju prana kirang dadosaken renaning penggalih panjenengan sedaya sak mangke caos panglipur wonten Elsom Java musik sepit campur sari kathah kalebutan nuwun pangapunten ingkang sak langkung ageng jerepon namung titah sawantah tebih saking kasampurnan kula tepangaken setunggal Boga Sawiji Widawati sampun cumawis menika sowanipun wonten diajeng Lita Sari. Semoga kepareng jumeneng kepareng majeng. Elsam Java musik sepit Indonesia. Ugi Widyawati salajengipun wonten diajeng Kikis Queen. Semoga kepareng jumeneng kepareng majeng. Elsam Java musik sepit. Widyawati salajengipun wonten diajeng Tirta. Semoga kepareng jumeneng kepareng majeng.
Menika ugi Widyawati salajengipun wonten diajeng Desi Elsom Java musik sepit campur sarinya Indonesia. Semonggo. Widyawati salajengipun wonten diajeng Meita. Ayo semonggo wonten Elsom Java musik sepit. Ugi wonten kula piyambak wonten Beni Putra saking Gunung Kidul menika tembang pembuka awiti anggen kula sedaya kanca makarya gelar budaya Jawi sugeng midhangetaken mirsani atur kawulan sedaya kanca Elsom Java musik campur sarinya Indonesia Pos Audio Sound System. Sumangga sumangga sumangga. Java musik sepit campur sari Indonesia. Bersama Elsa
kasih.